Mundhul lek. Lek dengkulmu mlocot. Piye? Entake ngamuk. Ngamuk punggung culotam tohonil boyonil wikala. Kowe perang po? Welo dalane cah jilih. Kalto malmo nyaut tumbak sencaki nyaut godo. Tumbak di sendal kali sencaki kalto malmo ndase tutuk godo. Bles ngelekal. Pindhane nggon cengel dies jengkelit. Awake dumbulke wut langsung kepluk. Bles kontal tiba nggen son kontrol. Son kontrol. Bal niku bal kaltoma maju aja tama. Aja tama. Maju sumbal-sumbal ngantem caki lah dilasake candak kali cencaki tonyo laine blas bablas. Terus sing ketiga Pangeran Pati Halya Dulma Gati. Waduh. Maju lho. Sangu pelabot Laden tukang. Ayo. Bendo glaji cetok. Kula keploke sencaki lah males babar blas. Balang kula sumbal sencaki aku ijin ditonton wong bilang-bilang. Aku waresen blas. Sencaki ngantem lahi kula plepet. Lah weluh apa-apa, Man. Candak sirah kula ceduake duantir lahi kula blas klekal. Kula nglekal dijeloki kala menjing. Kala menjingmu nggih. Blek ngono lahi sambegan. Candak cendaki banting blas kontal. Terus kalah. Sing kalah Ayo aku. ora nggawa gaman apa-apa. Wis domongke cetok glaji bendo gak temomo. Ya nyilih sapa ta sapa? Nyilih kok dadak balekke. Engko ngelulasi. Hah? Ngelulasi dengkulmu mlocot ya ora. Sapa isih urung maju? Watak. Citraksi Kewan. arep maju po? Mumpung sera. Mumpung suwe. Setyaki. Nan. Setyaki. Nek pancen wani Patrana Latur ganjalan. munggo dudu anakku wis tak pacul ndase. Ana pate tenguk ditabrak sak penake dhewe. Hah. Kok gelis? Kula niku nenek tumandang ceket-ceket. Heeh. Apa perlune? Ha iya. Setyaki wis mati. Lho. Setyaki mati. Lho, aku ki takon kowe wis mati apa urung? Lha mbuh. Lho. Lah kowe mrono mau ngopo? Lha sampean muni pripun? Setyaki patenana. Wah, salah tampa, Mas. Cici daksi kae kuaci entekno. Hasencaki? Lha isih teng riko. Isih gleleng. Ha sing tok entekke? Kuaci. Citraksi kuaci entekno. Satriya ngeyel bosok kupinge. Sencaki patenana. Wah, sencaki kok. Heeh. Wah. Wonten dawuh anak kula sampun sowan. Inggih, kasinggihan mekaten nggih. Awon sae lepat lerestu menika timbalana menggah sowanipun ingkang putra pun wayah kula Lesmana Mandra Kumara. Anak Hanung Hanindita. Bocah mursid isa mikul dur mendem jero karo wong tuwa aja mung kanthek ning pangucap kababaro dadi wakarti. Lesmana Mandra Kumara padha raja saprabda munggir atmajaning sun bocah bagus.
pasang Kalimantabe Rama. Iya. Tinebena ngloduni dumawaing tawang-tawang kemareng kula ngaturaken sembah sumungkem ming pangabekti kula konjo ngersa paduka Kanjeng Rama Duryudana. Iya tak tampa pangestuning pun Rama Tampanana. Kula pundi engga jimat paripin dayanana ing kasantosan. Iya Lesmana. Sami wilujeng rawuhipun nggih. Eyang Pate Sengkuni wilujeng bekti kula konjo nggih Yang. Nggih kula tampi. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Inggih, sampun boten kirang prayogi. Nggih. Putuku nggih, putuku Lesmana Padararja sak praptamu. Eyang Salyapati ing Mandaraka. Iya. Rawuh mriki Yang. Iya. Mboten ngampir wonten ing kasatriyan Saraja Binangun. Lho, lha wigatine Rokok kula telas. ora edan. Jeneng mbahne kok kon nukokke rokok kuwi. Bekti kula katur nggih Yang. Iya. Wis watara lama ora sowan ana ing Mandaraka. Mboten sibuk. Iya. Gandak blegudung selalu gembol sumarante hawala. Putuku ngger Lesmana Padararja sak praptamu ya kula Lesmana. Eyang Penemban Durna. Nggih Durna wilujeng bekti kula konjo nggih ya. Tak tampa. Pangestune mbahmu Tampanana ya Lesmana. Kula pundi engga jimat paripin dayanana ing kasantosan. Wis sametara kowe ora dolan ning Sukalima? Mboten. Ngapa, Ngger? Adat saben kowe sok jedal-jedul ning Sukalima. Kula nembe mboten jedul. Ora dolan ning Sukalima? Mboten. Lah ngapa? Inggih mboten menapa-menapa namung nembe mboten wonten wekdal Yang. Oh iya. Sesuk dolan rono tak wenehi ngelmu ya. Nggih. Ngelmu napa? Ya wis kowe njaluk apa? Tinatah mendat jinara menter tinumbak bengkung sinuduk putung. Kula nyuwun aji-aji nek remi menang terus ya. Ora ana kuwi ora ana. Hitung dina. Selasa Kliwon madhep ketan. Ngono kuwi carane. Mboten. Lesmana. Wonten dawuh. Isih sok ngabotoan. Mboten Rama. Iki mawapun Rama mireng. Pun tigang dalu nika kawon terus. Aja kowe anak ratu, isin-isinke wong tuamu. Inggih, ora kena ya Ngger ora kena. Ora sak kaya ngono kuwi. Wis kowe nang Sukalima rasa njaluk ngelmu, dolanan Mbah Putri wae kana. Tak paringake. Estu Yang, tenan entuk. Angsal ditumpaki entuk. Ning aja ado-ado kae jaran tuwa. Nggih. Engko ndak lemes ning dalan. Nggih matur sembah nuwun Eyang Penemban Durna. Ya Lesmana ya. Lesmana Padararja sak praptamu nggih. Siwa Karna Basusena wilujeng bekti kula konjo. Siwa Basukarna. Iya. Pangestune Wakmu Karna ngawangga Tampanana. Kula pundi engga jimat paripe. Lesmana. Dalem. Kaget kowe tak timbali. Mboten. Kula wis krasa nek ajeng ditimbali mula kowe wis tata-tata. Yo. Yen ngono lantip panggrahi tamu gawe bombong ing wong tuwa. Mekaten Kanjeng Rama. Wonten paridamel menapa dene Janur Gunung Kadingaren ingkang putra Lesmana katimbalan sowan ngersanipun Prabu Dasamuka. Duryudana nyuwun pangapunten Rama. Iki ngene Lesmana. Inggih.
Pun Rama entuk Sasmita. Wela dalah. Jan marai sesek ning dodo. Sasmita menapa Rama? Sasmita saka dewa. Dewa paring sasmita menapa dhateng paduka Kanjeng Rama? Yen to dewa bakal nedhakake kanugrahan wahyu. Wahyu. Ya. Stri napa jaler? Wahyu wi kanugrahan. Nggih. Naminipun Wahyu Cakraningrat sapa sing kedunungan wahyu bakal kuat lungguh minangka dadi Nalendra lan dadi srana mukti turasing Nalendra Ngastina Prabu Duryudana. nggih. Lesmana, Nun. kowe ngerti yen pun Rama ora bakal selawase dadi Nalendra. Nggih. Nggih, Mbok. Sing nami menungsa menika mboten badhe langgeng. Tartemtu sedaya badhe pejah. Ya, Menawi Rama sampun keladuk yuswa, lajeng Rama lengser ke Prabon tartemtu ingkang dados Nalendra ingkang putra pun Lesmana Mandra Kumara. mestine ngono. Inggih. Lah lajeng kersanipun Supaya kowe kuat lenggah damparing Ngastina, kowe kudu kelakon lan bisa gayuh kanugrahan ingkang aran Wahyu Cakraningrat kuwi mau. Mula kowe tak dawuhi lunga saka negara Ngastina nglakonana prihatin tapa brata supaya kedunungan wahyu kang aran Wahyu Cakraningrat. waduh Waduh piye? kula kedah lunga Yo, kesah yo, saking kasatriyan manjing alas utawa papan sing sepi nglakoni tapa. sajeg jumlek kula dereng nate nglakoni tapa lan wahyu menika mangke dawahipun wonten pundi? Boduna, Wonten dawuh, Ger. papan ingkang sae kinarya nglampahi tapa brata menika wonten pundi? Oh, menawi cara kula inggih mancing telenging wana ingkang gawat kliwat. Wingit kepati satu mara tatu mati jalma mara keplayu. Tur wana menika sepa sepi sepen boten wonten tiyang kang wantun mlebet telenging wana awit gawating wana. Saenipun mapan wonten ing pundi? Saenipun mapan wonten ing wana Krendayana. Wana Krendayana, Lesmana. Aduh. Rama, Iye. kula ajeng mlebet wana Krendayana menika nek nembe mlebet kemawon tartemtu sampun dipun badhok sato kewan. Menapa Rama badhe mentala nyumurupi kula ngatang-ngatang dadi batang? Lesmana, Wonten dawuh, wong tapa kuwi ora wedi mati. wah nek kula ya wedi. Mati ini ora iso urip meneh. Ning nggonmu nglakoni tapa kedunungan wahyu wong kene wis manteng pangestine. Sakabeh ngrubeda ora bakal temomo. Lajeng kula kedah nglampahi tapa pinten dinten. Boduna, Wonten dawuh, monggo kula aturi paring dawuh. kudu nglakoni tapa ya, Ger. Sing jeneng wong tapa kuwi paling sithik kuwi 40 dina. 40 dina. Iya, 40 dina, 40 bengi. Ora turu, ora mangan. Ora ngapa-ngapa, ming manteng pangestine. Megeng napas lan upus. Waduh. 40 dina, 40 bengi. Ijen, ayo dhewe. Ora entuk kanca, ora entuk gawa kanca. Ngaten. Dhewe ijen, aja nganti gawa sapa-sapa. Nek alase diganti entuk mboten. Alas ngendi? Bunder mawon. Sing kathah trek liwat. Dadine mboten patik sepi. Oh, ora kena kuwi dudu wahyu trek. Nggih. Ning Wahyu Cakraningrat kudu wani ya, Ger, kudu wani. Mantengno pangestumu nek nganti kowe ora wani, bakal loncat Wahyu Cakraningrat. Mongko wong tuamu wis diwaringi sasmita yen to kudu gayuh Wahyu Cakraningrat. Kaya ngomong omong ing penggalih wong atuamu. Anak Prabu Duryudana yen putrane Lesmana Mandra Kumara isa kedurungan Wahyu Cakraningrat. Mangkat to, ora usah wedi. Nggih.
ngestaken dawuh Rama. Sagu. Inggih sago dereng kinanten selak mbok menawi saged. Yen ngono tak anggap sagu. Matur sembah nuwun. Ning ijen kula. Yo, rasa dadawedi. Mengko Kurawa bakal mapan tepis wiringing wana padha nglakoni mesanggrah ning tepis wiringing wana kuwi ning tengah wana mongko yen ana apa-apa mung kari bengok mesti digruduk dening pamanmu Kurawa. Lah nek ngaten kula rada wani. Wani yo nggih. Wantun lajeng kawiwitan dinten menapa Eyang? Mitra saka pitungane bapakmu utawa mbahmu Sukalima. Dina iki pas banget. Dina iki pas banget. Iki Senin malam Selasa. Pas banget nek nggo tapa pas banget. Mengko bakale ora nganti 40 dina ngancek 9 dina kowe wis entuk sasmita saka dewa lan entuk sasmita babagan kanugrahan. Nggih ngestaken dawuh. Heeh. Kula tak mbeto radio. Nggo ngapa? Nek dalu ajeng kula nggih nyetel wayang. Loh. Ora kena. Ora entuk ana swara. Oh, ngaten. Ora entuk ana swara. Kudu tetep manteng pangestimu. Nggih ngestaken dawuh. Sagu yo nggih. Inggih Rama. Inggih piye? Inggih Saga. Lah yen sagu gawe bombong adine wong atuamu ing Ngastina. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrakit nawang sesangka Narendra Pamarwa sing sang katriku mulung ing yen to pancen kowe sago lan kowe wani dina iki mangkato mendirit para wadyabala Kurawa paman-pamanmu kabeh supaya nyangeti telenging wana Krendayana. Nggih Rama ngestaken dawuh. Ora usah dadak kuwatir swaramu kok rada kendhu ora kaya mau. Nggih. Kula wis gegawangan wonten ing pikiranipun ingkang putra Tanwande kula pejah. Ora entuk wahyu ning diotol-otol. Diatat-atat kok diotol-otol. Nggih, diatat-atat kalih singa, kalih macan. Oh, bahasane ora. Nggih. Pun pokoke kula pasrah pati urip teng telenging wana Krendayana. Mukti nggih dinten menika mboten nggih mangsa kala menika entuk wahyu ya. Syukur dene ora ya wis kula ikhlas mati mbangane urip rabi-rabi. Mengko nek kowe entuk wahyu, sapa sing entuk gayo bakal kasembadan. Nek kowe entuk wahyu, wong entuk wahyu kuwi bejo, wong ketrima. Mengko nek kowe entuk wahyu kowe gayo putri ratu sapa wae mesti bakal iso entuk garwa. Aja kok putri ratu. Nadyan widodari wae mesti iso mbok garwa, Lesmana. Nan, iya. Oh, njok seru banget le muni tenan. Nah, nek ngonten enten pangarep-arepe kula ajeng budidaya entuk wahyu. Mengkenipun entuk wahyu kula terus rabi nggih Yang. Tarabeke aja kuwatir. Papat, ya wis ora apa-apa. Sakarepmu. Sampun Rama kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Eyang Patih kula nyuwun pamit. Inggih, nggih. Foto riyen mengke nek kula mati. Oh, mboten. Mboten sakados mekaten menika kok dadak foto barang. Dingge kenang-kenangan. Mengke nek kula mati teng tengah alas sampeyan pun gadah gambar kula. Syukur nek kula isih urip gek sampeyan sing mati. Kula tesih suwe kok, nggih. Tesih suwe. Nggih, ya nyuwun pamit. Sing ati ngatos-atos nggih, ngatos-atos. Eyang Salya. Piye, nggih? Kula nyuwun pamit Eyang. Tetepno pangestimu, aja mangro tingalmu.
madhep mantep pasrah marang Purbane Hyang Mahanasa mesti bakal kelakon apa kang Mbok Jongko. Nggih, putuku Lesmana. Inggih matur sembah sewu nuwun tanpa pepindhan. Awit kata-kata mutiara panjenenganipun Kanjeng Eyang Salya. Iya, iya. Eyang Durna kula nyuwun pamit. Ah, ya hati-hati Lesmana. Anu. Kowe aja kuwatir. Kowe aja pamit karo aku, ning kowe bakal tak tutke Lesmana. Nah, sembah nuwun kalih dibimbing. Kalih dibimbing. Mengko tak ajari carane tapa. Siwa Karna kula nyuwun pamit. Sing hati-hati aja kaya bocah cilik. Paman Kartomarma kula nyuwun pamit. Ing atus-atus nggih, sampun kados lari-alit ingkang paman ndongaaken sedaya saged kelempahan kanthi rancak. Matur sembah nuwun. Rama kula nyuwun pamit. Ora usah nangis. Wis duwe niat gayo wahyu kok krembik-krembik. Sing dadi bocah lanang tenan nggih, aja kaya bocah wadon. Inggih. Sampun sedayanipun dipun sekejakaken wonten ing madyaning Datlaya negari Ngastina kula ajeng budal nglakoni tapa nglakoni prihatin ngatos-atos nggih malah semedhot atiku wong dikon prihatin kok malah brebes mili kaya ngono. Ora sandadak kaya ngono Lesmana sing tetek tanggo-tanggon. Inggih sampun Rama. Iya, sing ati-ati. Iki piye iki kok malah do tangis-tangisan. Jare mau akon anake topo kok malah bapakne barang gembeng jingeng. Sing ati-ati. Aja kaya bocah cilik. Ndang mangkato. Aja kesuwen ning ngarepe wong tuamu ndak malah semedhot pikirane wong tuamu nggih Lesmana. Nggih. Nyuwun pamit tambahing pangestu Rama. Sing ati-ati. menapaken jernyatanipun menika anak sabangeripun Lesmana kula sawang kados dene lemampahing Kunarpa Udana. Oh sampun kados mekaten nggih. Ingkang langkung wigatos menika menawi Lesmana Mandra kumara wayah kula menika sampun mituhu menawi dados dawuhipun Paduka Anak Prabu kedadipun jurung pamuji supados sak mangke nir ing sambikala. Nggih, kasinggihan mekaten. Rama Prabu. Wonten dawuh nggih. Kula aturi sampun kantos kundur wonten ing Mandaraka. Samangke mancing teleng ing kedhaton negari Ngastina. Sami-sami nguncupaken asta ndedonga supados Lesmana nir ing sambikala. Nggih, ngestaken dawuh. Paman, wonten dawuh. Budana para Sata Kurawa.
ngodol aku ning Lesmana Mandra Kumara prapteng wana Krendayana adoh cerak ana cerak dono menawi sampun mlebet langing wana Krendayana Kurawa kula dawuh supados mesanggrah wonten ing tepis wiringing wana menawi wonten menapa-menapa sampun ngantos negaken dhateng anak kula Lesmana Mandra Kumara kula nestakaken dawuh Kakang Prabu Karna wonten timbalan kula aturi ngirit sanggaring para sata Kurawa. Kula non Yayi, kula ing mrene dados cucuke ngajurit. Nggih, matur sembah nuwun. Bawadana kula sumanggaken mangsa borong lampahan menika kasembadalan botenipun saking bapa menembaning Sukalima. Oh inggih, inggih. Ngestaken dawuh paduka anak Prabu Ngastina. Hartamarma wonten timbalan. Budhana ampada sebengsun kundur kedaton kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas Kartamarma. Kawula non Paramatal Pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Rawat
wonten timbalan ngadhawuh Yayi Mas. Wanter timbalaning Kanjeng Koko Prabu. Kowe Kakang Pati Udawa kelawan aku supaya ngupaya menyang endi mendrane Anggir Sombo. Kula piyambak ugi malah bingung. Ing atasipun Anggir Sombo menika mboten nate medal saking kasatriyan. Lah kok pinanggihipun malah sak mangke uncat saking kasatriyan parang Garuda. Kula Kang Sanga kuwi aja nganti walang ati. Diupaya digoleki menyang endi papan lenggah Anggir Sombo. Aja pati-pati bali marang Praja Indrawati yen ora bareng kelawan Anggir Sombo. Monggo Yai Mas kula dherekaken. Ayo Kakang Pati Udawa. Dongeng enthek-enthek Cita munggal paten ana tamunggul apa dosane ngungkuli mring sasama aja tindak kualat lah iya bener kandamu lali sumber ketiwasan ngagelah kaya ndo mentang kaya gendhewa ora pangling iki kaya Setyaki dasar para nyata kartomarmu rantak-rantak lakuning Purwadya Bala Kurawa bakal liwat dalan ning Anjuk negara Indrawati wigatine apa ye Setyaki aja kleru tampa sedyane Kurawa mung kepengin liwat ora bakal duwe sedya apa-apa kawan negara Indrawati mula urusan dadak kowe mepalangi kareping para Sata Kurawa lan lakuning para Sata Kurawa ayo seminggir papan iki bakal ndak go liwat kelawan kadang-kadangku Kurawa kabeh yen kowe gelem ngandhake apa wigatine mesti bakal tak weni dalan nah yen ora gelem ngandhake wigatining Sata Kurawa ora bakal ndak weni dalan malah kepara kowe neko penjalin golek dalan nyangkal putung lho Setyaki tembung mengke mengkono mau mletikke geni antaraning kowe lan aku supaya dadi Bandayuda pancen tak ajab dumadining Bandayuda menyang endi papaning Kurawa ora lega rasane atiku yen durung babati gawaning Kurawa. Wah, keparat. Setyaki ana balan. Karepe Kurawa ngupaya sarta nderekake Anggir Lesmana mrene bakal nglakoni tapa ning wana Krendayana nggayuh kanugrahaning Dewa kan wujud wahyu cakraning rat. Mula Kang Saka kowe semingkira. Aku wis ngandhakake apa wigatining para Sata Kurawa kena liwat dalan kene ning aku tuduhana. Tuduhana bab apa? Menyang endi Anggir Sombo. Lho, Setyaki ana barat. Kurawa ora ana gandeng senenge karo Raden Sombo ing Parang Garuda. Menyang endi para Sata Kurawa mapan? Mesti kono ana bab sing ora prayoga. Mula ing kene kena darani yen to mendrane Anggir Sombo ana gandeng jenenge karo para Sata Kurawa. Wah, dalah. Yen ngono kuwi ndak wewarang Sata Kurawa, oh bapamu. Ora mbok wenehke Anggir Sombo aja nglakon dosa babati kamu lak gulungi genderamu. Wah, babu. Pancen ora kena disangga enteng lan ora iso dijak rembungan sing apik-apik.
kowe arep mbabati para sata Kurawato iso ngasorake Kartomarma mangsa Baranga maju janggah kene marganing patimu Dingalena prapteng lalis parat. sencake ngamuk punggung. Swatama. Krubutan legane nganti wah jebol dadam.
secaki kapuk puguh culetap tohonil boyonil mikala. Kulawa bubar mawon gak kalu-kaluan. Yo dulma gati senana. Maju, kari-kari Jebul cacamu. Ayo. Modal. Mati. Jangan. Glelek tenan. Ayo. Aja mengko nggawa gaman. Oke, tunggu nang kene. Glaji ndasmu. Yo. Cetok siramu yo. Wis saestuke pokoke. Tapuk sandal. Wis entek sencaki. Wis entek. Ayo. Balasan legane atiku. Isin wilang bebalang aku ngatasi aku perjulit pengpengan. Kowe ora bales aku nutuki kalau kowe tonton wong bilang-bilang gage. Balasan legane atiku ora bakal mundur. Kanca mundur. Sencaki ngamuk. Sencaki ning dalan ngamuk. Wah, cilaka, Mang. Kesik. Eneng apa? Sencaki ngamuk. Lho. Ketemu sencaki. Nggih. Kula sumanggahaken. Mundur lek. Lek dengkulmu kocok. Piye? Entake ngamuk. Ngamuk punggung culetam tohonil boyonil mikala. Kowe perang po? Lho, dalane cah jilih. Kalto malmo nyaut tumbak, sencaki nyaut godo. Tumbak di sendal kali sencaki, kalto malmo ndase tutuk godo. Bles ngelekal. Pindhane nggon cengel dies jengkelit. Awake dumbulke wut langsung kepluk. Bles kontal tiba nggen son kontrol. Son kontrol. Bal niku bal kalto maju aja tama. Maju sumbal-sumbal ngantem caki lah dilasake candak kali cecaki tonyo laine bles bablas. Terus sing ketiga Pangeran Pati Halya Dulma Gati. Waduh. Maju lho. Sangu pelabot Laden Tukang. Ayo. Bendo glaji cetok. Kula keploke sencaki lah males babar blas. Balang kula sumbal sencaki aku icin ditonton wong bilang-bilang. Aku waresen bles. Sencaki ngantem lai kula plepet. Lah lho apa-apa, Mas. Candak sirah kula cedhake duantir lai kula bles klekal. Kula nglekal dijeloki kala menjing. Kala menjingmu. Nggih, blek ngono lae sambekan lho. Candak sencaki duanting bles kontal. Terus kalah. Sing kalah Ayo aku. ora nggawa gaman apa-apa. Wis domongke. Cetok glaji bendo gak temomo. Ya nyilih sapa ta sapa? Nyilih kok dadak balekke. Engko ngelolasi. Hah? Ngelolasi dengkulmu melocot iki ora. Sapa isih urung maju? Watak. Citraksi Kewan. arep maju po? Mumpung sera. Mumpung suwe. Setyaki. Nan. Setyaki. Nek pancen wani patreno. Latur jalan.
Mergo dudu anakku wis tak pacul ndase. Ana pate tenguk ditabrak sak penake dhewe. Kok gelis? Kula niku nenek tumandang ceket-ceket. Heeh. Napa perlune? Ha iya. Setyaki wis mati. Lho. Setyaki mati. Lho, aku ki takon kowe wis mati apa urung? Lha mbuh. Lho. Lah kowe mrono mau ngopo? Lah sampean muni pripun? Setyaki patenono. Wah, salah tampa, Mas. Cici daksi kae kuaci entekno. Asencaki? Lah isih teng riko. Isih gleleng. Asing tok entekke? Kuaci. Citraksi kuaci entekno. Satriya ngeyel bosok kupinge. Sencaki patenono. Wah, sencaki yo. Heeh. Wah, panus maning jajalanan. Susukertaning bawane blas sencaki ora gelem mundur, maju terus. Arep perang ora? Mboten. Lah ngopo malang kerik? Beben ketok wangun. Apa? Kulite katut. Perang niku entuke napa to, Man? Sesen lagi jelas digdaya. Kurawa jelas ora ana sing menang kali secaki. Ngaten? Mula rasa sok wawani karo secaki. Wis ta. Ming muni wis to iku dadak wis. Sing jeneng kami sosokan ngenten iki. Ya wis mundur kono. Iki. Kula mundur? Heeh. Sing maju sapa? Sing maju ku men Dursasana. Lah, tutut kakak Mas Dursasana niku wong ngapuh. Nenek kula mus nyaki kok kula menang niku rara wagu to. Mula ben kakak Mas Dursasana mawon. Nek kula jelas kalah. Ben ngelih. Ha iya. Anggere ngelih rak madang. Anggepe ya karo Mas. Aku gumun. Kurawa iki rumahsaku 100 kok sik kocluk kok 80. Ora ana sing iso dialam babar blas. Sampeyan ngunekke napa? Sampeyan ngunekke napa? Ngunekke kocluk. Anggepe kula mangan kontol kocluk. Rumasane ambek. Koclok enten iki mergo nderek-nderekke pengarep sing pepepepeto kaya kuwi. Sapenake dhewe nek omong ora waton. Sone niku ora waton omong, Mas. Becak ranggo sedel. Apa kuwi? Weh, walek ya. Becak ranggo utek. Oh. Tamongi rene. Sok nek arep gecul ya aja kesusu. Sing bener ki becak ranggo pelek. Terus kowe ngunekke aku jeplak ranggo utek ngono. Lah, maksudku ngoten niku. Becak ranggo utek. Nah. Wis kebedhek sike. Terserah lah bubu-butuhe. Sampeyan ku paten omong ning rara tau dipikir. Kula malas. Ngeten iki wis. Mesakake ngono nek boyoke pedhot. Nganti jengking-jengking ora karo-karuan. Nun. Arep maju ora. Wah, mungsuh Sencaki tur dasare rebut balung tanpa isi rebutan kemiri kopo. Golek dalan nyangkal putung rasa mentuke Sencaki wae. Golek slamet mawon ya.
madyake tinunun gadanira wirang tumandang setyaning garwanira Setyaniku garwanira Kakang Udawa Yai Mas wonten dawuh Kurawa wis bubar ora wani liwat dalan kene panjenengan niku senengane gawe perkara keremenanipun gawe perkawis kalian Parasata Kurawa wis ben pancen tak jarak lajeng kersanipun aja kendhat nggone ayam wana munggah gunung yen perlu nasak karang pradesan digoleki menyang endi angkir sangga monggo Yai Mas kula dherekaken ayo Kakang Patih Udawa Panalingan lumajaring ratri linenggak janggalira kapisanan linenggak janggalira kapisanan selalu gempol manyar-manyar duk neng dungkul wana dadi alas-alas dadi wana Lesmana kula wonten Jawoyang iki wis tekan tengah-tengah telenging wana Krendayana ya pancen papan sing gawat kliwat wingit kepati satu mara satu mati jalma mara mulih mung karyaran ning tetepno pangestimu aja kenduk pecuten rasamu dhewe kowe lungguh ana ing watu gilang kuwi nglakonana tapa brata kawiwitan dina samengko iki aja mobah aja musik tingkem netramu tanan ing windeng amung kejaba panguwasaning dat kampur wengdat ngakonana saking dosa kaleputanmu nyuwun pangapura ngersaning Gusti nggih la yang tindak pundi aku tak ngenteni ning jaba utawa ning jabaning alas Krendayana aja nganti cedak-cedak karo kowe mengko ndak ora ketrima tapamu oh nggih ngestaken dawuh wis keke lungguh inggih ngaturaken panuwun ngaten menika yang tangane ning dada ora ning kono tangane sedakep nggih ngeten nah wis ngono aja obah inggih kuwi apa kuwi tas resek kuwi nun kuwi apa kuwi gembol tas resek kacang ora kena mangan kacang kene tak jaluk tapa kok nggawa kacang dinggo klethik-klethik ora entuk nggih pun mboten ajeng mangan napa-napa kejaba panganan hus ora mangan apa-apa kejaba panganan wis ya Ger wis nek kowe temen nggonmu nglakoni tapa mesti ana dalan ngono bakal pikantuk wujuding kanugrahan ning nek kowe sembrono nggonmu tapa ora mbangun miturut marang apa sing di kandhake karo mbahmu Sukalima ya wis lemu tapa brata mengentuk ngelih, mengentuk ngantuk, ora entuk apa-apa. Nggih. Aja wedi. Mboten. Niki mengke enten macan mboten. Ora. Wis ora bakal ana kewan sing nyaket karo kowe. Tak nehi japa mantra, tak nehi rajah. Kala bendu. Nggih.
Wis ngono tak tinggal ning jaba. Mengko yen ana sapa-sapa sing mrepeki karo kowe, yen dudu titi sing dewa utawa dudu turasing Jawata tegese iki mung godha pangrencana. Aja jugar ya. Nek nganti kowe jugar merga ana sing beda karo kowe, oh, tapamu ora kelakon ning gawe Lesmana. Nggih, ngestaken dawuh. Sigra Sekung Semedi putra ing Astina Arat Lesmana Mandra Kumara wonten telengking wana Krendayana dadan mubah dadan musik nalika semanten ngestu padha pangandikanipun Begawan Durna eling-eling Sang Lesmana nadyan ngestu padha dawing pandhita ing Sukalima parandene ing batos tasih kedunungan rasa ajrih mila nggenya tingkem netrane amung sesisih mripat siji merem mripat siji melek sarwi plerak-plerok adreh lamun ana satu kewat wis ngancik sawetawis dangu Sang Lesmana nggenya tapa dadan kiyat tangan tengen tumumpanging dada tangan kiwa ngonceki aqua sigra ngunjuk clegak cleguk Sang Lesmana Mandra Kumara eling-eling datanate prihatin parandening mangke agawe geger kayiwangan dandang mangurip timiyuk Sang Permoni ya Sang Pandya Betari Durga merpeki unggahaning Sang Lesmana Mandra Kumara Pandhawa tata gati Wisraya Indriyaksa Saramaruta Pawana Bana Margana Samirana lan warayang wisikan magulingan lima Om Sode selikur dina batobat mula ta kayangan dandang mangure geger para berkasaan baju barat jimsitan mriprayangan ora padha kuwawon ngrasakake hawa panas sing tumanduk ana ing kayangan dandang mangure lah kok jebul ana titah pujangkara sing nglakoni tapa brata iki ora pangling kaya putra Ngastina Lesmana Jugara Yonggir iki eyangmu dandang mangure ingkang prapta Lesmana kowe iki tapa apa ngapa ora jajal mripatmu sing siji merep sing siji melek kowe ngematke karo aku sajak cubriya tobat Lesmana tangiya Jugara ing atase tapa kok ngisor kok wadah aku pirang-pirang kowe iki tapa apa Darma Wisata Wewe. Piye? Wewe denggolmu amoh kuwi. Mbah ora ngerti iki dewaning panggoda pangrencana aku eyangmu Pandya Betari Durga. Aku eyangmu Permoni Lesmana kowe njaluk apa nyuwun apa matur karo aku mesti bakal tak paringi ning Jugara nggonmu tapa ya nggih.
samar pamoring sukma sinukmaya sinukmaya winahya wing asepi sumimpen lelenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup Lesmana, kowe iki ngapa to, Ngger? Kok dadak nglakoni tapa ning telenging Dandang Mangure? Ana ing wana Krendayana. Putuku Ngger, cah bagus matura duwe sedya apa? Nuwun sewu panjenengan sinten? Lho, aku wis kandha karo kowe to, aku dewaning Panggoda Pangrencana. Aku Pandya Betari Durga. Wo, kula kinten nek wewe. Dudu bangsaning berkasaning aku dewa. Alah, dewa iya. Dewa napa yang dewaning Panggoda Pangrencana mapan ning Kayuwangan Dandang Mangure. Oh, ngaten iya pancen mengkono. Kowe duwe sedya apa ta kula? Dipun dawuhi dening Kanjeng Eyang Penemban Durna supados nglakoni tapa wonten telenging wana Krendayana. Ngendikanipun dewa badhe matedhakaken kanugrahan. Dewa bakal nurunake kanugrahan. Inggih. Ingkang nami inggih menika Wahyu Cakra Suharta. Dudu kuwi toko. Oh nggih. Cakraning Rat. Kuwi Wahyu Kanalendran. Inggih mila lajeng Kanjeng Rama Duryudana dawuh kaliyan kula supados kula nglakoni tapa supados pikantuk Wahyu Cakraning Rat benjang menawi Kanjeng Rama sampun lerek keprabon ingkang dados nalendra kula kiyat lenggah dampar keprabon ning Ngastina Yang tobat ngono to ngene. Iya ngono nggih. Lah sak teruse butuhmu apa? Gandeng Eyang ingkang rawuh wonten ing mriki mila kula nyuwun gungan kasembadan lan botenipun kula nggayuh kanugrahan inggih jengandika Kanjeng Eyang Pandya Betari Durga ingkang budidaya yang tobat ora ana jamak lumayan katase wong gayuh wayu kok dadak njaluk tulung karo wong liya kuwi ora ana jamak lumrahe nanging menika dipun limrahaken tegese kuwi njaluk pambiyantuku inggih nek Kanjeng Eyang boten saged gayuhaken trimah kula pejah wonten ing mriki kemawon Yang palugon laguning lekas lukita linuting kidung kadung kadereng momong tobat Lesmana kula wonten dawuh setemene ora bisa yen aku nggayuh wahyu nanging gandeng gedhe tekadmu ngono nyulun-tulung karo Eyangmu ing Dandang Mangure. Upama ora tak tulungi kowe mesti bakal golek dalaning pati. Mestimipun mekaten. Lah terus kowe karepe nggih niku wau wah jan kok dibolan baleni. Pokoke kula njaluk tulung Pandya Betari saged nggayuhaken Wahyu Cakraning Rat. Upama aku iso, kowe bakal ngaturake apa? Nderek menapa Eyang Pandya Betari Durga ngersakaken pejahipun Patih Sengkuni? Menapa pejahipun Begawan Durna mangke kula pejahi tobat ora ana alame ngatasi Wahyu kok dijoli nyawa. Aku ora njaluk apa-apa nanging aku njaluk karo kowe gelem prasetya. Prasetya dos pundi? Sumpah. Iya, oke. Oke iki apa? Wah, dewane ora gaul. Oke meniku sagah. Kowe
kowe sago mawon ming sumpah kok ora sago. Kula niku bendina sumpah. Mila menawi dipun dawuhi sumpah kula sagah. Ning sumpahmu lahir batin. Tegese ya lahir ya batinmu ngucap sumpah disekseni dening kiblat papat segara gunung isine ngrena wengi ya Lesmana. Terus sumpah kula napa? Sumpah sesuk yen kowe tekaning pati kowe melu balaning Betari Durga. Sukmamu ora ditampa dening panguwasaning Gusti, dadi sukma sangsaran mapan ana ing dandang mangure. Dene kuandamu dipangan dening para berkasaan Lesmana. Ngaten yang iya. Sago ora? Inggih. Waduh. Sowan kula mboten ditampa dening Gusti. Ora, nanging kowe bakal dadi balaning Betari Durga. Dadi jim setan priprayangan. Sukma kula dados setan. Iya, dadi balaku gelem ora? Piye Lesmana? Nggih niki nembe diet pikir ya nek dadi setan sing apik-apik. Nek ming dadi tuyul gek cilik mongko wuda. Ya wis mengko manut karo dadimu apa ora usah dadak werna-werna. Sukmamu ora bakal ditampa ning swarga, ning kowe mapan ana ning neraka bareng karo prajuritku kabeh. Oh, ngaten iya. Nggih. Nek kula pikir dasare sakniki niku pun boten wonten wong apik. Pun boten wonten sing tumindak becik. Mula wong sakmenten iki mesti sok bakal ngrasake neraka. Mestine ngono. Inggih gumantung kathah lan sekedhiking dosa. Iya pancen ngono. Nggih, nggih pun mboten napa-napa lah. Bangane teng swarga sepi. Teng neraka mawon gayeng kathah kancane. Dadi kowe sago. Menawi dipun marangaken kula sumpah prasetya benjang pecah kula sampun manjing wonten ing kasuwargan nanging dados balanipun Pandya Betari Durga dados jim setan priprayangan wondene raga kula dadosa tedhaning para berkasan sineksen jagat saisine. Bareng kula sumpah kok langite tengkrelap tononten kebule niki demite do udut napa nggih batobat bocah kok lugune kaya ngene mila kula lugu lajeng keparengipun gandeng kowe sumpah tak munggah ning kayangan ya Lesmana tak jaluke Wayu Cakraning bakal tak boyong tak paringake marang kowe. Nen ta ora kelakon, kowe budidaya dhewe ya ngger sendika kula entosi wonten mriki ya. Iya Lesmana iya. Manggat kurdos rumah bangga wagut kati nyomawukyar iro wang-wang
Wastuna Musidam sekaring bawana langgeng. Prastawa pangandikaning Iwang Bathara Guru kelawan Cakraningrat supaya titik kelungguhan samengko ninggalake kayiwangan sarta anyalira wujuding wahyu kanalindran. Mula banjur aku nampa timbalaning Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah kinen dina iki tedhak ana ing sakndhuwuring wana Krendayana. Awit wis akeh para titah ing wis nampa sasmitaning Sang Hyang Manikmaya tinanggenah angulari wujuding kanugrahan. Ya ming kudu sing prayitna ngati-ati. Yen to nganti sisip nggonku golek swarga utawa golek papan raganing titah ingkang ngambek angkara budi candala tan wurma bakal ngubar jagat saisine. Nanging yen to bener sarta titis nggonku matrapake kasuwarganku kelawan angganing titah, yakti bakal aweh tentrem jagat selawase. Ya to nyuwun pangestu Hyang Pikulun Jagat Giri Pratingkah. Dinten sakmangke kula nyuwun pamit nilar kayiwangan matedhak wonten ing jana luka. Niti priksa dhateng sedaya para titah ingkang sami lampah priatos. Pundi sakmangke ingkang kuat lair lan batosipun tinenggan dening Wahyu Cakraningrat inggih menika ingkang badhe pinardawa kamulyanipun. Biru bareng tak perpeki malah mlayu Batobat. Tobat iki sapa? Iki wujude apa? Lan upama duwe jenenge apa? Nuwun sewu Pukulun kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Lho Batobat, bisa tata jalma kaya lumrahing titah. Inggih, mila mekaten. Ya tak tampa pangestuku Tanmanana, kowe sapa? Mukal mlayu paduka mboten sumerep dhateng jasad kula. Kula menika utusanipun Sang Hyang Jagat Girinata ingkang sekawit wujud jawata wonten ing kayiwangan nanging sakmangke kedah anyalira wujuding kanugrahan utawi sinebut wahyu. Wondene kula kedah anyalira wujudipun wahyu kanalindran ingkang sudi mestani dhateng kula. Kula pun Wahyu Cakraningrat Pukulun. Sapa? Wahyu Cakraningrat. Batobat. Kaget aku bareng kowe matur yen to wujuding Wahyu Cakraningrat. Monggo wong sak jagat iki padha hujat, padha geger merga wis padha krungu yen to dewa bakal matedhake wujuding Wahyu Cakraningrat. Malah ora mung titah, sak lumrahing titah radyan, putra Nalendra, Ratu Brahmana Satriya, Sodagar kabeh padha kepengin kedunungan Wahyu Cakraningrat awit ujaring para sepuh. Ujaring para pinter sapa ingin bisa nggayuh wujuding Wahyu Cakraningrat bakal pinardawa kamulyane tedhak turune bakal dadi Nalendra ning Nuswa Jawa. Kowe tak kandhani ya Wahyu Cakraningrat dina samengko iki aku kraya-raya munggah ning kayiwangan sayekti mituruti pamonahe putra Ngastina ya kuwi putu Lesmana Mandra Kumara. Supaya aku nyuwun marang Sang Hyang Jagat Girinata kersa maringake wahyu marang aku tumuli tak paringake marang putu Lesmana Mandra Kumara. Lah kok bejo timen awakku ing atase ora sandadak raya-raya sowan ing kayiwangan. Ana ing kene wis ketemu karo kowe Cakraningrat. Mula kang sangka kuwi ora usah dadak kowe golek
sangganing titah ingkang ngambek utama. Saiki ngene wae, kowe njaluk apa? Kowe kepengin apa bakal tak turuti. Waton kowe gelem tak boyong manjinga, momonga marang jagating Lesmana Mandra Kumara. Kurang apa Lesmana Mandra Kumara ngatasé Lesmana kuwi putra Nalendra ing besok bakal nglintir ke Prabaning Nata Ngastina. Mula yen to kedunungan wujuding Wahyu Cakraningrat kuwi jenenge wis pas, kuwi wis jumbuh, kuwi wis mathuk lan kuwi wis gathuk. Besok ya mung Lesmana ing bakal nglintir ke Prabaning Ngastina. Saklengsering Prabu Duryudana. Mula kang sangka kuwi ya Wahyu Cakraningrat, ayo tak boyong, ora usah dadak selak. Kowe ora usah dadak kumbi dina iki tak boyong. Kowe tak paringake marang putu Lesmana Mandra Kumara lan mongen uripe putu Lesmana Mandra Kumara Wahyu Cakraningrat. Nuwun sewu pukulun. Kagiat raos sing manah kula nembe sepisan menika ing ngatasé wahyu tumedhak wonten ing jagat sarana pineksa. Tuwin sarana dipun boyong. Mongko nyatanipun dawuh Iwang Jagat Girinata. Cetha pangandikanipun Iwang Jatimurti kula kedah nintringi dhateng sedaya satriya tuwin alindra ingkang sami alampah tapa. Menawi sampun resik lair lan batosipun tegesipun menika pantes pinangka swarganipun Wahyu Cakraningrat. Mongko sak ngertos kula Raden Lesmana Mandra Kumara menika nuwun sewu pambeganipun mboten nate nindakaken pakarti ingkang leres tansah tumindak angkara budi candala ngegungaken menawi putra Nalindra ing ateges raganipun Raden Lesmana Mandra Kumara menika mboten pantes minangka kasuwarganipun Wahyu Cakraningrat. Mila nyuwun pangapunten pukulun dinten sakmangke paripaksa kula mboten saged nderek dhateng kersa paduka Iwang Adi pukulun. Piye? Kowe muni piye? Kowe matur apa karo Betari Durga? Nyuwun pangapunten sagedagan menika kula mboten saged mituruti menawi dados dawuh paduka Iwang Adi pukulun Betari Durga. Yen ngono kowe wani karo Pandya Betari Durga? Mboten ateges kula wantun. Namung kemawon menapa limrah ing atasipun titah Gayo Wahyu teka dadak utusan dhateng Jawata. Menapa mboten epeh kedhawanipun dewa ingkang purun dipun utus dening titah kraya-raya sowan dhateng Kahyangan. Nyuwun pangapunten, lajeng paduka pukulun menika pikantuk punjungan menapa? Paduka pukulun menika pikantuk menapa saking Nalendra Ngastina teka panjenengan menika Jawata kok kraya-raya gelem dikongkon dening titah. Apa dewane wis ora duwe gaweyan babar pisan? Sode 21 dina piye? Landhep ucapmu Wahyu Cakraningrat kowe ngunekke dewa kurang gaweyan. Kebat kowe kilat kesit pindha tatip playumu ora bakal menang karo Pandya Betari Durga. Tekan lak-laning naga ora pati-pati mandeg yen ora kecekel dening Betari Durga. Dos pundi yang kok ming sedilu? Sedilu ki tembung apa wae tobat? Putra Nalendra kok tembunge kaya dene. Kawula cilik inggih tobat Lesmana. Coba to sawangen. Kringete yang mung nganti dleweran kaya mengkene. Merga budidaya gaya wujuding Wahyu Cakraningrat.
Iki mau aku wis ketemu Lesmana. Lah dalah nang ning nang nung pun kepanggih. Wis. Lah sakmenika pundi kula suwun supados momong jagatipun Lesmana Mandra Kurawa. Mandra Kumara. Kula suwun Kanjeng Eyang. Ora kandhani ya Lesmana sing gedhe pangapuramu. Iki mau mewehi kecekel wujude ngayu cakrane rat nanging tobat. Lena kaprayitnane yang wing dandang mangure. Wayu cakrane rat geblas mlayu ado banget tak susul ora kecekel Lesmana. Aku ki wis tuwa. Eyangmu ki wis sepuh. Napasku ingkang ora kuat marata coba ya tak jambangi nggih tak jambangi. Oh la dalah. Mindo gawe randang rampung tak kula oyake teng pundi playune wayu cakrane krayan. Saweneh iring kidul wetan Wonokrendayana. Sinten ingkang lenggah madaning Sela Kumalasa sesemek ron Rajamala anteng jatmika datan mubah datan musik nenggih putra Indrawati sadring parang Garuda Raden Samba Raden Kusuma Kilatmaka Halambah Priatos Tapa Brata Semedi Maladining nadan wis katingal cawus gwayane parandene tan niat jugar Ngenya Semedi menawi dereng kasembadan penjanganipun putra Indrawati. Tanana ingkang pinindeng kejawi mung panguwasaning dat kamurwing dat. Nalika semanten dadak sakeling mangke ana mendung ingkang tumiyung sak nginggiling Raden Samba. Tansangkan parane binelah dening kilating kadhet ingkang anyigar punang mendung temah biak dadi padhang telenging Wonokrendayana tumulung saking dirgantara nenggih panjalmaning sang Hyang Cakraning Rat ya wahyu Cakraning Rat merpeki ungganing Risang Samba ya Risang Kusuma Kilatmaka. Dewa yen nuntun wong abrang kasangsaran wong abrang kasangsaran
Rahing Mastuna mung sidam Raden Sombo ulun ing merpeki kelawan jeneng kita Raden nadyan kita nedeng sekung semedi nanging ulun percaya lamun apa ingkang ulun ngendikake iki kita mireng sarta ngawuningani Raden ketitik banget nggonmu laku tapa brata kanthi weninging panca indriya manteng ing pangesti katon banget lan nggonmu kepingin banget kedunungan wujuding kanugrahan mula kang sangka kuwi gandeng wis tinuku kanthi ulah tapa lan ulah semedi mula undu-unduane ulun bakal manjing ana ing angganing Raden Samba ya putra Indrawati nanging ulun melik kelawan jeneng kita Raden supaya ulun betah mapan ana ing angganing Raden Samba ilangno pambegan adigang adigung adiguna sarta pambegan ngungasake marang diri pribadi ingkang saben dina dilakoni dening Raden Samba sumungah sesungaran kumingsun sapa sira sapa ingsun dupeh putra Nalindra wekasan tumindak kang ora prayoga sarta tansah anggunggung marang diri pribadi kuwi ora prayoga Raden watak ingkang kaya mengkono mau ilangno lamun sira Raden bisa ngilangake watak ingkang kaya mengkono mau sayekti bakal betah cakraning rat mapan ana ing angganing Raden Samba nah yen to ora bisa ngilangake pambegan kuwi kang wis ulun dawuhake sing gedhe pangapura kita Raden Samba lamun ulun bakal golek swarga sakliyaning putra Indrawati Raden wesane Bathara wayah Bathara jagat ora pangling nadyan nglakoni tapa ingkang sekawit pamirengku nganti ora kemurungu apa-apa swaraning satu kewan aja kok swaraning satu kewan nadyan nangin wae kaya ora mlebu ana pamirenging Raden Samba nanging bareng ana ingkang paring pangandikan iki mau cetha banget tak tampa wah dalah jagat Dewa Bathara ya jagat pangestungkara jebul bener ngendikaning para sepuh apa ingkang wis disasmitakake jawata marang putra Indrawati lamun bakal lan keduga bisa nggayuh wayu cakraning rat lamun wani nglakoni semedi lan tapa brata jebul tinemune bener nganti tak rewangi ninggal kadonyan kasatriyaning Parang Garuda laku tapa dina samangka aku wis entuk wahyu cakraning rat mongko ujaring para pinisepuh sapa ing kedunungan Wahyu Ratu bakal pinardawa kamulyane dadi Nalindra sak turun-turunku besok dalah neng kene iki aku iso mbuktekake nek putra Ndrawati sing jeneng Raden Samba kuwi ora selawase amung sumendhe marang panguwasaning wong tuwa nyatane aku bisa ngadeg jejeg ana ing sikilku dhewe tanpa pambiyantuning Kanjeng Rama Prabu Ndrawati mula bakal tak lokake ana ning jagat Ndrawati kabeh para kawula ing padha prisa sing padha sok ngrasani Raden Samba kuwi ora nate metu saka kasatriyan ora nate metu saka kraton merga tansah siningkepan dening Kanjeng Rama buktine saiki iki lho Raden Kusuma Kiratmaka ya Raden Samba lunga saka kasatriyan Parang Garuda manjing wana mongko aku golek wahyu wis kasembadan kondur marang Praja Indrawati aku matur Kanjeng Rama mesti rinangkul lungahe aku dening Kanjeng Rama. Kanjeng Rama sesuk saya sepuh lengser keprabon sing dadi ratu Samba dasare ratu bagus mongko cakrak. Aku karo Kanjeng Rama nek dijejerke ya meh padha ning bagus aku. Mbok menawa ya nggone Gulawentah Praja mesti trampil Samba tinimbane Kanjeng Rama. Negara Ndrawati saya menjila, saya gedhe, saya kaloka merga panguwasaning Raden Samba ya Raden Kusuma Kiratmaka. Sesuk aku ora mung garwa 3, ora mung kaya Kanjeng Rama, yen perlu 6.
Anut dina. Senin, Selasa, Rebo, Kamis, Jumat, Setu, 6 kudu tak genepke 6. Minggu pijet. Mengko Senin wiwit meneh. Walah, sapa sing arep ngungkuli muktine Raden Samba? Ya Raden Kusuma Kilat Maka. Ora ana putra Nalindra ngendi wae ora ana sing padha karo Raden Samba. Oh, bilahe Raden Samba. Cetha Raden Samba ora kuat kedunungan wahyu, ora kuat kedunungan kanugrahan. Mentas wae leren nggo nulun meling kelawan jeneng kita. Lah kok malah ndrewili kaya grojokan nggone ro pamer yen to putra Nalindra Ndrawati wis kedunungan wahyu kanalindran. Nuwun sewu Raden, aku tak golek kasuwargan liyane putra Ndrawati wae Raden. Walah dalah. Ya bener ngendikaning Kyai Sepuh sing jeneng menungsa kedurungan ina lali salah apes lan mati. Mongko wis tak eling-eling pitungkasing Wahyu Cakraningrat aja umuk aja sombong. Lah kok ndrewili dhewe omong aku kaya iso omong dhewe tanpa nganggo tak kendhaleni malah werna-werna nggonmu ngucap. Walah Wahyu Cakraningrat mireng apa sing dadi ucapku. Mula banjur oncat wangganing Raden Samba. Wah Wahyu Cakraningrat sampeyan aja oncat saka angganing putra Ndrawati. Ayo manjing ana angganing putra Ndrawati.